Oke, gini, sebelum kita teruskan, nanti saya juga mohon kepada Bapak berselang-seling dengan lagu, dengan kegembiraan. Ojo ngopo-ngopo nek ora gembira ya. Kowe sembayang karo ngersuloi malah malaikate wegah nyatet suwe ngersulo kae gitu. Jadi temukan kenikmatan dalam setiap yang Anda kerjakan, meskipun itu seolah-olah penderitaan, meskipun itu seolah-olah kesulitan, tapi temukanlah kenikmatan di dalam kesulitan yang lebih tinggi dibanding kenikmatan dalam kemudahan. Wis nek ora percaya dolek ono. Kenikmatan dalam kesulitan itu lebih mendalam dan lebih tinggi dan lebih nyamleng daripada kenikmatan di dalam kemudahan. Jadi ojo sambat banget nek mengalami kesulitan, karena sulit mudah itu adalah berjodoh di dalam kehidupan. Nah, sebelum saya teruskan dengan berselang-seling, tafadhol Bapak. Oke, gini Bu Lurah, ada yang menarik dari yang diungkapkan Bu Lurah tadi. Pertama soal Kiai Haji, yang nomor 2 soal, ya itu sama temanya. Terus yang terakhir tadi beliau mengakhirinya dengan astagfirullahaladzim. Itu juga sangat luar biasa. Itu juga harus difahami kenapa itu bagus gitu. Kenapa itu mungkin pada saat tertentu, pada konteks dan situasi tertentu ada bedanya kok astagfirullah sama subhanallah sama kalimat thayyibah yang lainnya, tergantung kahanane. Itu nek ndelok cah wedok ayu apa? Tergantung kahanane hatimu piye. Nek kue lagi gembira banget ngono kae, kalau gembira banget, lagi rada lumayan duitnya ono berase beres, iku ono cawe do ayu lihat ini mas Allahu Akbar ono kita Allah jan, wah memuncak lah itu. Nek pas ora duwe duit, pas mangkel ati ono cawe do ayu banget liwat ya astagfirullah, wis ora duwe duit dimingi-mingi ngono ta ya, gitu ya. Nah itu ada tempatnya masing-masing ya. Syukur awake dhewe gelem titen, cocoke apa ya? Cocoke iki ngomong piye? Nek tiba misale iki apa? Innalillah, ana meneh ngono iki. Ada meneh. Ana sing latah piye nek latah biasa. Biasane ngono kowe. Oke. Ini aja sebuah ilmu Bu Lurah. Kalau dilihat objektif dan universal atau umum, itu sing paling apik misalnya dibandingke Bu Lurah nek ana penduduk sing senengane ngalem-alem siji, berarti kan ucapan kalimat yang alhamdulillah. Ana sing senengane iki wah Bu Lurah ya anu tenan ya. Wong suci tenan ya kae. Wah seneng tenan aku di Bu Lurah kayak misalnya gitu ya, itu kan berarti subhanallah. Terus ana wong sing merasa bersalah, terus Bu Lurah saya bisa bantu apa ya, saya kok belum bisa berpartisipasi. Jadi nek dalam kalimat thayyibah astagfirullah niku nggih. Pokoknya merasa bersalah terus, belum berpartisipasi terus. Menurut Bu Lurah sing paling mancep ning jero ati iki sing ngalem-alem apa sing njaluk ngapura? Sing merasa bersalah. Sing merasa bersalah. Jadi kalau secara umum astagfirullah itu wirid yang terbaik. Ning aja njur menurut Cak Nun astagfirullah ora usah ngono kuwi to. Ngono kuwi ayat duru ala illatihi itu gumantung kahanane ambek sing jenenge rujak. Misale lotes ngono ya penak ta ya. Ning nek subuh-subuh dikek lotes piye kowe? Dadi engko sik to rasa dilabeli, rasa diarani. Ora njur aku memberi ajaran ora, aku iki meng ngepakke urip ki macem-macem kaya ngono kuwi kudu empan papan. Nek wong Jawa jelas to empan papan, aku bahasa Inggrisnya ora ono. Bahasa Inggris empan papan apa? Empan iki ya ora ono, nek papan jelas apa? Blackboard. Empan blackboard, guys ora iso. Empan papan itu meletakkan sesuatu, memahami sesuatu tepat pada presisinya gitu loh kan gitu ya. Nah, jadi tadi astagfirullah sangat bagus. Tapi yang pertama gini Bu, soal kiai itu tidak ada masalah. Arep kiai haji ra masalah, arep ustad ra masalah. Angger ojo dianggap kuwi syariat.
Angger aja dianggap kuwi tenanan. Kuwi ming sopan santun, ming kemesraan saja di antara orang-orang yang bergaul secara budaya. Arep cak monggo, pak monggo, mbah monggo, lek monggo, de ya monggo, ora masalah, buyut ya monggo, angger aja dus gitu. Nek gus isi lumayan gitu, nek dus kan kardus. Ya nek kardus, nek wedus gitu. Itu ndak ada masalah kok Bu, jadi nggak salah. Caca guyu ki mergo Caca ki cedak karo aku, wis ora ana jarak, wis ora aku ki ning dhuwur apa ning ngisor, wis bareng-bareng dadi ya sak ana sing mbah, ana sing cak sak karep kabeh ora masalah. Karena pada dasarnya semua gelar-gelar itu adalah urusan keduniaan. Ya tak gak? Kowe disebut dokter ming mergo kowe tau kuliah, gawe disertasi, dan kuwi ora penting kok. Sing penting outputnya nang masyarakat piye, kuwi migunani apa ora, kan ngono kan gitu. Wedhus sing kok beles mben ki kan ora penting jenenge sapa, ora njur iki sapa ya sing duwe biyen, iki anak turune sapa ya, lah ora sah to, ora kok dolek to watone wedhus kuwi ikhlas dibeleh ya kok lus-lus ngene. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, turu kok blesret ngono kuwi. Ora perlu identitas wedhuse, sing penting migunani dienggo. Nggo kowe sing ra tau iso tuku sate kambing, isone ming pecel karo gudeg subuh-subuh kae ya to, lumayan pas Idul Adha iso mangan wedhus kan gitu. Jadi tidak penting identitasnya Bu. Jadi aku kiai ya monggo, aku sak karepe ora masalah, sak penake Ibu Lurah ngundangi piye Mas ya ora apa-apa. Upamane abang nek terus aa nun ngono kuwi mah wah wis ayah cah-cah wis cah-cah kuwi ning kuwi kemesraan ya, ora njur digawe nang ora njur ana Pak Carik jenenge Mahmud njur kuwi liwat ngarepe kantore ayo entuk kuwi empan papan, semua ada tempatnya masing-masing. Kebenaran pun tidak bisa selalu diungkapkan kalau tidak empan papan. Ono bener kudu bener ya, ora entuk bener ning ora bener. Ana wong mripate siji One Ice Jack, nek ning kene jenenge, nek Jawa Timur jenenge kece, nek di Jawa Timur, nek Jakarta kece iki ayu ya ta. Apa meneh nek ana bar kene tau ketembak polisi zaman nyopet kae ya ta, njur kene ne belong apa jadi codet. Ah nek ning di Jombang ada namanya mat belong, mergo tahu ditembak polisi niki wau. Dan nek nang pasar iku nggawa sarung Mbak, sak ketemune lebokke sarung. Dadi bali nggawa gembolan campur mercon, campur sendok, campur telo, campur sembarang le ngutil niku. Nah, niku jenenge mat belong. Ning belongo ning ngrasa kok onekke belong to. Long nang dilong ngono kuwi. Lah ora perlu to. Ana wong pincang njur nanti cang, lah entuk to. Meskipun bener bahwa dia pincang, dadi kuwi jenenge empan papan. Oke, jadi Bu, sekali lagi soal kiai tadi tidak ada masalah. Cuman kalau mau faktanya yang disebut Kiai Kanjeng adalah gamelannya, bukan orangnya. Orangnya ini tidak ada namanya, jadi grupnya itu tidak ada namanya. Cuman karena harus ada sebutan kalau diundang, maka ya disebut Kiai Kanjeng, padahal Kiai Kanjeng adalah nama gamelan. Sama dengan kalau di sekaten Kiai Guntur Madu, Kiai Sekati, nek keris Kiai Sangkelat, nek tombak Kiai Leret, Kiai Bancak, Nogososro Sabu Inten, sapi turute. Nggih. Nek kebo ning Solo kae Kiai Slamet. Dadi nek ngomong Kiai Haji kuwi berarti karepe ngonekke aku kebo ngono. Boten Bu, keguyon.
Pokoknya kabeh nek wis cedak atine kan geguyon ki apik to, geguyon ki mesra. Jadi asal outputnya kemesraan, kemesraan kan bumbune silaturahmi, Bu. Gini mboten. Guyon ki apik, sing marake menungso ngguyu ki sapa? Sing kok menungso duwe takdir ngguyu ki sing gawe sapa?